warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng enjing para siswa, sugeng pepanggihan malih ing pelajaran basa Jawi. Ing enjing menika Ibu badhe ngandharake babagan unggah-ungguh basa. Sadurunge mangerteni tataran basa, kuwi kudu mangerteni tataran tembung. Amarga tataran basa kuwi kadadean saka tataran tembung. Tataran tembung kuwi dibagi telu yaiku ngoko, krama, lan krama inggil. Tuladhane yen tembung ngoko lunga, kramane kesah, krama inggile tindak. Yen ngokone tuku, kramane tumbas, krama inggile mundhut. Yen ngokone nonton, kramane ningali, krama inggile mirsani. Yen ngokone kowe, kramane sampeyan, krama inggile panjenengan. Yen ngokone mangan, kramane nedha lan krama inggile dhahar. Dadi ing tataran tembung iku kudu kok apalke, amarga yen ra apal ora bakal iso nggarap unggah-ungguh basa. Unggah-ungguh basa yaiku adat sopan santun, tata krama, tata susila nggunakake basa Jawa. Tataran basa kuwi dibagi loro, siji basa ngoko, loro basa krama. Basa ngoko dibagi dadi loro yaiku siji ngoko lugu, loro ngoko alus. Basa krama uga dibagi loro, siji krama lugu, loro krama alus. Ing kene Bu Vicky badhe nerangake babagan unggah-ungguh basa. Sing nomor siji yaiku basa ngoko lugu. Basa ngoko lugu yaiku kabeh ngoko ora kecampuran karo krama. Pigunane basa ngoko lugu yaiku siji wong sadrajat utawa sebaya kang rumaket. Loro wong tuwa marang wong enom. Tuladhane basa ngoko lugu yaiku digunakake marang siji wong tuwa marang anake, loro guru marang murite, telu kanca marang kanca. Saiki tuladhane ngoko lugu. Perlu kok ngerteni yen ngoko lugu kuwi kabeh tembunge nganggo ngoko. Dadi tuladhane kaya mengkene. Siji, Bapak lunga ning apotik arep tuku apa? Loro, Ibu arep lunga pasar tuku gula. Telu, Paklik nonton wayang ing balai desa. Papat, apa kowe wis mangan? Sing nomor loro yaiku basa ngoko alus. Basa ngoko alus yaiku basa ngoko kang dicampur krama inggil. Ora ngramakake ater-ater lan panambang. Dadi sing dikramak inggilake mung tembung lingga. Panganggone basa ngoko alus yaiku kanggo siji marang kaprenah tuwa sing perlu ngajeni. Loro marang kanca sapadha-padha kang perlu ngajeni. Telu kanggo rembugan antarane wong tuwa marang wong enom kang luwih dhuwur pangkate. Titikane basa ngoko alus yaiku siji tembung aku tetep aku. Loro tembung kowe dadi panjenengan. Telu tembung kang didadekake krama alus yaiku perangane awak, sandangan lan tembung kriya tumrap wong kang diajeni. Liyane kuwi tetep ngoko lugu. Tuladha ngoko alus. Tuladha ngoko alus iki kajupuk saka ngoko lugu.
Dadi ngoko lugu mengko didadekake ngoko alus. 1. Ngoko lugu, bapak lunga ning apotik arep tuku apa? Amarga ngoko alus kuwi tembung ngoko dicampur karo krama inggil, sing didadekake krama inggil ing ngoko alus namung tembung lunga lan tembung mundhut amarga iku kalebu tembung kriya. Dadi ngoko aluse, bapak tindak ning apotik arep mundhut apa? Tuladha kang nomer 2. Ngoko lugune, ibu lunga pasar tuku gula. Yen didadekake ngoko alus dadi ibu arep tindak pasar mundhut gula. Sing dadi krama inggil yaiku tembung kriya lunga lan tuku. Nomer 3. Paklik nonton wayang ing balai desa. Yen didadekake ngoko alus dadi paklik mirsani wayang ing balai desa. Sing dadi basa krama inggil yaiku tembung nonton. Sing nomer 4 yaiku ngoko lugune apa kowe wis mangan? Yen didadekake ngoko alus tembung sing ngaleh yaiku tembung kowe lan tembung mangan. Tembung kowe dadi panjenengan lan mangan dadi dhahar. Dadi yen didadekake ngoko alus yaiku apa panjenengan wis dhahar? Unggah-ungguh basa kang nomer 3 yaiku krama lugu. Krama lugu yaiku basa kang kedadean saka tembung-tembung krama kabeh. Dadi ing tataran tembung migunakake krama kabeh. Pigunane basa krama lugu yaiku 1. Kanggo wong tuwa marang wong nom nanging kepengin ngurmati. 2. Marang kanca kang wis kulina padha derajate lan ngajeni. 3. Priyayi marang sadulure tuwa kang luwih cedhak derajate. Saiki tuladhane krama lugu. Ngoko lugune, bapak lunga ning apotik arep tuku apa? Ing kene amarga krama lugu dadi mengko kabeh nganggo krama. Yen didadekake ngoko alus dadi bapak tindak ning apotik arep mundhut apa? Banjur yen didadekake krama lugu dadi bapak kesah wonten apotik ajeng tumbas punapa? Tuladha kang nomer 2 yaiku ngoko lugune ibu arep lunga pasar tuku gula. Yen didadekake ngoko alus dadi ibu arep tindak pasar mundhut gula. Banjur yen didadekake krama lugu dadi ibu ajeng kesah peken tumbas gendhis. Ing kene kabeh nganggo basa krama. Tuladha kang nomer 3 yaiku paklik nonton wayang ing balai desa. Yen didadekake ngoko alus dadi paklik mirsani wayang ing balai desa. Lan yen dadi krama lugu yaiku paklik ningali ringgit ing balai dusun. Banjur tuladha kang nomer 4 ngoko lugune apa kowe wis mangan? Yen didadekake ngoko alus dadi apa panjenengan wis dhahar? Lan yen didadekake krama lugu dadi punapa sampeyan sampun nedha? Ibu badhe nglajengaken materi babagan krama alus. Basa krama alus yaiku basa kang tembunge nggunakake tembung krama lan kecampuran krama inggil. Lumrahe dienggo déning pawongan kang sesambungane durung patiya raket, nanging duweni ancas kanggo ajen ingajenan. Panganggone basa krama alus yaiku 1. Wong enom marang wong tuwa. 2. Murid marang gurune.
3. Batur marang ndarane. 4. Andhahan marang pimpinane. 5. Anak marang bapak ibuke. 6. Wong kang durung kulina. Titikane utawa ciri-cirine basa krama alus. 1. Kabeh tembung dikramakake. Tegese yen awake dhewe kuwi migunakake tataran tembung krama. Nanging yen karo wong liya kudune migunakake tataran tembung krama inggil. 2. Ater-ater di dadi dipun. 3. Panambang ake dadi aken. Dadi ipun. Iki, iku utawa ika dadi punika. 4. Tembung kowe disalini panjenengan lan tembung aku disalini kula. Saiki tuladhane. Tuladha iki nerusake saka tuladhane Bu Andri kala wingi. Ngoko lugu tegese tembunge ngoko kabeh. Bapak lunga ning apotik arep tuku apa? Yen didadekake ngoko alus, tegese ngoko alus yaiku tembunge ngoko kecampuran karo krama inggil. Sing didadekake krama inggil yaiku tembung kriya utawa kata kerja lan perangane awak. Dadi sing ora kata kerja utawa sing ora perangan awak kuwi tetep ngoko. Dadine bapak tindak ning apotik arep mundhut apa? Yen didadekake krama lugu wingi kabeh nganggo tembung krama. Dadi bapak kesah wonten apotik ajeng tumbas punapa? Yen didadekake krama alus, tegese krama alus yen awake dhewe nganggo tataran krama, yen wong liya nganggo tataran krama inggil. Dadi bapak tindak wonten apotik badhe mundhut punapa? Tuladha nomor 2 yaiku ngoko lugu ibu arep tindak pasar tuku gula. Yen didadekake ngoko alus tegese yen sing dadi krama inggil yaiku tembung lunga lan tembung tuku nggih. Dadi ibu arep tindak pasar mundhut gula. Yen didadekake krama lugu dadi ibu ajeng kesah peken tumbas gendhis. Yen didadekake krama alus dadi ibu badhe tindak peken mundhut gendhis. Tuladha nomor 3 yaiku ngoko lugu nganggo tataran ngoko kabeh. Paklik nonton wayang ing balai desa. Yen dadi ngoko alus yaiku ing kene sing dadi krama inggil namung tembung nonton. Dadi paklik mirsani wayang ing balai desa. Yen didadekake krama lugu dadi paklik ningali ringgit ing balai dusun. Yen didadekake krama alus kabeh tembunge migunakake krama lan krama inggil. Dadi paklik mirsani ringgit ing balai dusun. Tuladha sing pungkasan yaiku ngoko lugune apa kowe wis mangan? Sing dadi ngoko alus yaiku mengko apa panjenengan wis dhahar? Tembung kowe ing ngoko lugu dadi panjenengan ing ngoko alus. Tembung mangan dadi dhahar. Yen didadekake krama lugu dadi punapa sampeyan sampun nedha? Lan yen didadekake krama alus yaiku punapa panjenengan sampun dhahar?
Kanggo gladhen, ukara-ukara ngoko lugu ing ngisor iki dadekna ngoko alus, krama lugu, lan krama alus. Tuladhane, ngoko lugu, embah lagi ngombe jamu. Ngoko aluse, embah lagi ngunjuk jamu. Yen didadekake krama lugu, simbah saweg nginum jampi. Lan yen dadi krama alus, yaiku eyang nembe ngunjuk jampi. Gatekno soal ing ngisor iki, nomor 1 nganti tekan nomor 5. Tugas kuwi mau tulisen ana ing buku tugas, banjur upload ing e-learning. Cekap semanten piwulangan dinten menika. Matur nuwun. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.